wong karo pinantu ingkang harja ingkang kairing sumiritan berratan so sinartan andhape ramas mugi wonten keparengipun kula hampur wakani pitilan sitaning adicara ingkang sampun dirangka gontok nuninggi ingkang tuhu pinabekten para sesepuh yang pirsa kinarya tempo panupini putra para alim para kiai ingkang satuhu ana ing pangawasta ing pitutur para pangbating praja panggalaning praja satriyaning nagari ingkang satuhu pantesil harsana datang katalupen kantor dumateng para kandang mundha madya tumaruta ingkang satuhu tinangan surat pangeping kekadangan sambung adilenggah kagum Sumawan Putri ingkang satu pantesipun bata ing pangurman langkung rumiyin sumangga tansah hati sumindhe saperlu mujahaken raos puji dalam syukur unjuk wonten ngarsa dalam Allah ingkang Maha Agung ajengna ingkang tansah babar kanugrahan ingkang tanpa tanding minggaing kangmas warasan sampun panjenengan sedaya kula saben kempal manunggal nyawiji ing papan kanthi pinantu ing kawujian salajengipun tuwuh nepatna ing dedonga tinebihna ing sawiring sesepuh bilih kula cumangkata lumarang atur kapeksa munggel saha nyinggem anggen panjenengan dumadya meninggal menika panjenenganipun Bapak Heri Sutresno derajat Ibu Ujian ingkang lenggah kedalem wonten ing dusun Ngabean Desa Trasah Kecamatan Gandungan Pemandangan dinedherekaken lampahing adicara baping pinanganten inggih Roro Ayu Nurma Puji Lestari Imam Jinatu Bromo kaliyan Jejono Tumaruta ingkang apeparan Dimas Bagus Putra Atmojo Jalu jenenganipun Bapak Muslim dalasan Ibu Mulia ingkang gadhah dalem wonten ing dusun Karanganyar Desa Purbosari Kecamatan Kadirjo Temanggung Ibu Bapak Sagung para tamu ingkang satu kehormatan pondene rantamaning adicara ingkang badhe lumampah ing titipan cinta ingkang badhe atur perang
adicara ingkang turun sepisan inggih pambuka. Kalajengaken adicara turun kalih lumaraping pinanganten putri ijil saking Pantiwalaman Arsananjing ing Sasana Pandega. Adicara ingkang turun tinggal inggih daping pinanganten. Lajeng adicara kanthi adicara turun pintu inggih pambuka. Mekaten sagung para tamu menggah rangkamaning adicara ingkang damel. Inggih kaloro kadang ingkang samya anamrindra sampun sami siapa ing pirsapta ingkang. Punapa dene barang menika upacara sampun saka pramila upacara tumuli kawiwitan. Kinarya pambuka pangan dari ora ngaturaken sesamping. Pamiyak ing parana kinarya sarana habumayu hayuning sasana. Atur dumateng sagung pangamun pindha sugeng makarya ngantos dumugi paripurnaning adicara ing samangke.